Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, channel aku bro Andik Nur. Bravo. Bang ini goblok nonton bang konang rokok tuh blok. Goblok. Cak goblok. Kowe iki to. Goblok kene kuwi. Ini proke to. Kowe ngerokok iki to. Ya kene ngerokok tak delok sik iki. Terus piye? Lah jam 6 kok wis jam. Buka ya, buka, Bro. Kira-kira ana dhek kok sik. Hah? Buka ora apa-apa. Jane buka to. Jam 10 ae kok sok. Ora apa-apa. Tapi aku lagi ngerokok, Bro, nggih, Bro. Lagi aku mau. Ngono lho. Kowe nyapa, Pak Di? Iki kan apa arek? Ces. Iki kan apa? Adus yo ambune. Ning ndi adus? Wah. Ngono lah dikongkon kok. Kae lu gede. Kae wis awet kabeh. Wis berkah dhewe. Masa? Sepau wong. Goblok. Ayo ambu iso kaya. Kok iso lho. Iki lu menang terus sih caki lho. Ya syuting mesti menang. Kowe iki ngono iki. Rame juroko sing ngomong kok. Wis bar kok. Kala bro drafting kabeh. Kita kange ngasen ning kene. Gak betah aku mung seneng banggaan. Lah nyimok cas apa batang apa, Dik? Oke. Kae tunggu. Tidak ada. Kita suruh ngambil lo, Red. Tidak dapat tempat. Kok iso ini terus lu? Adem napa? Mbok engko bare jam piro, Bro? Ora nek bare iki. Tapi piye nggih, kowe takok-takok tentang dimulai, Bro? Gum sik wonge jek tambah akeh niku. Jek apa? Tambah akeh wong moro. Lah iya, maksudnya gung anu ya. Gung roh awake dhewe kabar selanjutnya iki maksudnya mulai orane jadi nggih sing wis DM ngopi, Bro. Urung iso nganu. Urung iso jawab. Soale iki yo iki terlantar. Sumpah sejak ngejak ketemuan sing nang prapatan enak sing nang warung ngono. Apa sing DM aku gak yo tapi urung iso kayak keputusan kok takute ade mulih terus piye ngono lho, Bro. Jadi kita gak mulih to iki. Gak mulih ya. Terus sesuk telu siji disewakno ya. Berarti iku terus tak wacane ya, terusane ya. Ya, Ndang. Berarti sowe nang awake dhewe ning kene, Bang. Cendet gue gimana ini sama peternakan ayam dan emak gue. Minta tolong bawain beberapa kebutuhan buat kerajaan Wiyaga dan Wiyaga sekarang. Yes, terus polos suara tua abu-abu gue terus dikirimi gambar-gambar terus di ACC oke sandali barang. Terus langkon barang. Ya dasku gak sedeng ya. Siap, terima kasih informasinya. Mas, tolong minta atau dikondisikan ya. Dasku angel dhewe nek blangkon gak sedeng. Wih jembeng. Aku mantenan karena sedeng kabeh. Terus? Gak sedeng. Terus piye? Wes yo wes, oke, nunggu. Ki sret. Adi langsung rono. Nanti to tanggale dirimu. Urung terus tanggale iki wis disiapno baju-bajune iki wis disiapno. Ngarep entane panggilan. Yo bro, soalnya jok apa nih mangan terus rong merge belas iki. Rong merge mangan sambil biyo. Timun bisa mondok ning kurat kabeh. Aku mikir aku dadi ketua aku mikir. Ketua apa? Ketua apa nggih? Apa lot nggih? Parte. Ki wis kesel ki wis. Pak Didi ki wis kesel, Bro. Iki lho. Terus entek powere. Kok wecut e pokoke. Boleh iki lho. Anek dudupe nggo cek perlengkapan. Aku bawa lengkap, Bro, ada odol, sikat, sabun, deodoran, minyak wangi. Odol jeruk ya, Bu? Yo. Nek koret nggung rai we apa produsek ya nek kono penginapan ya nek odole perlengkapanmu opo oh diaduran tok. Aku gak nggowo kowe we nggowo apa Pak Dik kabeh nggowo masa duit tok sing nggowo tok nggowo wah duit tok sing nggowo aku ndas wes kesel lah kabeh esuk ana praine joki kok joki Nuriawan kok ini enak enggak dihitungan baju lo sekarang berarti fitting langsung tag gitu iya pangsinya gini yang katok pangsi barang lo apa nih celana bahan gini sendal gini ya kira-kira lo sadar kulit-kulit jeruk lo terus bro kondangan rokok
Aduh, coba omong no Alfi ya bro, pokoknya yuk kan weh. Apa weh? Ya weh, dia karo Al-Guju. Wes buka puasa, buka puasa bermaghrib, maksud aku bermaghrib ora oleh rokok itu. Ya ora. Ojo, mong soalnya ning adop ngantuk. Jadi, ingke hari ini apa kebanyakan menunggu bro, jadi membosankan banget. Wes ngirit baterai, kebanyakan menunggu. Gak enak nggon, wes ngono iki. Tarah yo nganu bro talent cilik. Ini ki kali nek artis top no mesti dikai nggon. Awake kan dikai nggon kono cuman kowe mau. Endi to? Kowe mau rene. Nek ngecas kok kono ngobrol ning kono. Oh, kursine ra enak slendenane lho. Ya sendel kambil iki nyapot to wong tengah kursine kono. Ngecas slenden. Waduh tukang apa njaluk kursine kok ada pantai nggih. Maksudnya arek slendene enak betah lho. Cekukru eh gak patah pelan dongkrong nih pokoknya kambil sama tau tapi uang ide-ide itu salah aku. Aku tidak kuat aku kalau kamu agak langgar apa ya? Nah ini atas kuwi lah, atas gue ke jadinya makan gak patah uang ngejek matuku aku ngerabut gondrong nanti tanti kain tapi jadinya siapa? Rono kabin kita di tanah ini pas di bokeng wes nah kayak gak gelem tanya-tanya kayak kalau mandi gimana kalau anu malah pada bisu nih mesti malah kurat malah jalan-jalan di dusi selin ya. Jadi gembeng, waduh ini waduh sih nengdi ini mesti selin waduh sih swidi bete udah, semua bukan nama rawai dia tau pak udah, kok bisa ngawur ini Firat kesel kesel ya? Kesel ngebuni membosankan bro. Kirim aku tau Nurik, Nurik ini status ini pengalaman membosankan gak apa-apa ben, sementing awal ben tau, ini loh maksudnya nek ditakok, wis tau terus bisa cerita iya sawi pak yang ngomong-ngomong ini gue liat gonadus, renek ini lho ini si tau di nesoni bojo ini bro karena telat ngabari mas mat cucu yang neng mah masa mat cucu pak di? Pak di? Masa lambe ini dawa? Ngurung ini lho, cik darpa ngeplok ini lho masa lambe ini dawa mbak Mira? Mbak Rina dikabari katanya montornya rusak-rusak kan ngabari piye itu kabar-kabar gak apa jadi cie ini tengernya apa bukan beng? Ngono kalo bloken kan tadi panik tuh sayangku sing ayu desa Indonesia Raya ke dalam tekak lo ke sarap teki ke sarap main ke main apa eh badminton wih lemes letakku hari ini bro aku mau wales aku nak amor wong lucu-lucu males banget mending aku menyendiri terus oh alah pengen ngomong itu tenan wis sumpah men aku kesel ning kena warjo guyu terus masane wedi nah konten bucin ya ngono konten-konten ngono ya ngedam bolak-balik tenggorok aku arik banget malah kini ki panik malah weki anu ngebel lah eh lu tekek lagi kok wireng ini kok ya kok ya dikangeni to Mbak Rin wong kok jangkrik glangsir kok bok kangeni to Mbak Rin dapur kok tekek jadi aku jadi gangsir jadi apa? wong sapa iya padu nek padu iki lho diritki mbak vlog kuwi diajar pok iki lho iki lho modele iki lho sing cecek iki lho oh delokan kene vloge Darpong mikir awake montang mati ra karuan kok ngabari wong nyepuk cengle kuwi baterai yo entek pak anu mbak Rwin dadi anu guys. Iki lho batu. Awak ambune kecute kok ngene kok iso. Bingung adus nang ndine blombang bombo kok. Bangkeken ra iso lurus e kok. Ngono lho. Sempak powesing. Gus lakamu nek adus digesot sing resik lho ras. Ora to. Yo. Soale ngrowinget mesti ngono lho. Ngawur. Yo kok iso. Kayak menyerah di atap.
Ayo sayang. Ayo Red. Kita boleh adus, gue adus apa gue gak pengen aplikat ke lo. Gue pura-pura kesurupan ya Red, ben rame. Ye, masuk bro. Neng dini nggak kau? Neng kini gupak neng harap tuh lo. Heh, ye. Neng kau harap kamu? Bengok bengok lo. Gue ben apa ben mulai. Kita lanjut besok, kau no Red. Ye. Piye nak kesurupan piye? Wih kelebanan apa ngono iki? Cacing. Nek kelebanan kethek. Ngowe nek kethek. Kelebanan banteng. Banteng ya. Kelebanan tawon. Tawon iki piye? Kelebanan mano? Enak. Iya, kelebanan iki terbang. Oh, terbang. Terbang. Ya wis bro, pokoknya ngintine ya sekonangan ya sekonangan. Goblok gue. Oke, terima kasih ya. Nantikan update cerita kita selanjutnya. Oke, matur suwun, sehat-sehat semuanya. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.